إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته وصحبه أجمعين والصحابة والصالحين والمخلصين والمفسرين والمحدثين والمجتهدين وإجماع مشايخنا وأساتذة جميع القبور ahli kuburikum ahli kuburikum ahli Al-Quran ya Allah tentu saja ahli kubur dan ahli suarga kita yang sesang yang paling umur panjang paling sehat walafiat semuanya selamat dunia akhirat ahli suarga lana walahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa jami'il muslimina amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza laqitumul ladzina kafaru fadrbar riqab hatta idza askhantumuhum fashuddul wasaq fa imma mannan ba'du wa imma fida'an hatta tad'al harbu awzaraha dzalika walau yasha'allahu lan tasura minhum walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd walladzina qutilu fi sabilillahi falan yudilla a'malahum sayahdihim wa yuslihu balahum wa yudkhiluhumul jannata arrafaha lahum fa idza laqitum mongko tekono ketemu sira kabeh alladzina kafaru ing wong-wong kang kufur ya alladzina fadzurba mongko mukulake sira arikobi ing pira-pira gulu hatta idza sehingga tekala askhantumuhum ngapesake sira kabeh ing alladzina kafaru fasuddu mongko nyeksetotno sira kabeh alwasaqo ing talenan fa imma mannan mongko ana kalane nganugrahi sira kabeh ba'du ing dalem sause den taleni wa imma fidaan lan ono kalane nebusake sira kabeh hatta sehingga tado al harbu nyelehake apa peperangan auzaroha ing pira-pira momotane al harbu zalika utawi perkara iku mengkono walau yasha Allah lan lamun ngersakake sapa Allah lan tasoro yakti menang Allah minhum sangka alladzina kafaru walladzina walakin nanging
liya belua supaya nyoba Allah ba'dakum ing sebagian ira kabeh bi ba'din kelawan sebagian walladzina kutilu utawi wong kang den pateni alladzina fi sabilillah ing dalam dalane Allah fala yudillah mongko iku ora bakal nyasarake Allah a'malahum ing amali alladzina sayahtihim bakal nuduhake Allah ing alladzina wa yuslihu lan bagusake Allah balahum ing tingkai alladzina wa yudkhiluhum lan ngelbukake Allah ing alladzina al jannata ing swarga arrofaha halim rohake Allah ing jannah lahum marang alladzina sekawan mula ari kala sira kabeh kapethuk wong-wong kafir pukulan gulune hingga ari kala wis akeh banget anggon ira mateni kabeh musuh banjur sira sing setono bondone bandanane nuli ana kalane tawanan mau sira paringi kanugrahan sira culake tanpa tebusan lan ana kalane sira nampa tebusane padha uga rupa bondo utawa pertukaran tawanan sehingga prajurit-prajurit perang muslimin nyelahake perabot-perabot pertangi ateges sebab kafir-kafir musuh wis padha mlebu Islam utawa sebab den anakake perjanjian iya mengkono iku aturan Islam terhadap kafir-kafir musuh ana kalane den pateni utawa den tawan yen wis den tawan nuli den colake tanpa syarat utawa nganggo syarat tebusan sira sarana bondo utawa sarana pertukaran tawanan umpamane Allah ngersakake panjenengane mesti bisa nulungi Nabi Muhammad saking wong kafir tanpa perang tapi Allah Ta'ala merintah sira kabeh nindakake perang perlu ni Allah Ta'ala nyoba sebagian saking sira kabeh karben ketara endi kang tabah endi kang jihad fisabilillah lan wong kang padha den pateni sak jerone perang fisabilillah iku Allah Ta'ala ora bakal ngilangake amal-amale wong-wong mau muhimmat sak jerone peperangan antara Kanjeng Nabi Muhammad lan sak sahabate lan wong kafir musuh Kanjeng Nabi kaparengake milih apa kang dadi kersane kepareng mateni kufar kepareng nawan sakwuse musuh-musuh ditawan di bondo-bondo Kanjeng Nabi diparengake ngecolake tawanan tanpa tebusan lan diparengake ngecolake sarana tebusan rupa bondo utawa tukar menukar tawanan wallahu a'lam. Sini iki
Pancen perjuangan zaman Kanjeng Nabi lan para sahabat iki luar biasa, perjuangannya adalah taruhane nyawa. Mergo napa? Mergo zaman dulu kenapa Kanjeng Nabi disuruh untuk memerangi orang-orang kafir? Karena zaman dahulu, zaman para sahabat, orang-orang kafir itu benar-benar memusuhi Islam, benar-benar memusuhi Kanjeng Nabi, ngancam Kanjeng Nabi, ngancam para sahabat, bahkan menghalang-halangi untuk beribadah. Makanya Kanjeng Nabi disuruh untuk memerangi orang-orang kafir yang menghalangi orang Islam untuk beribadah. Sehingga zaman dulu timbul perperang dengan umpama Kanjeng Nabi dan sahabat boten bela mati-matian, ya sekarang Islam tidak akan berkembang. Orang sakniki di Indonesia ngantos Wali Songo berjuang enak, ngantos sekarang para ulama berjuang enak, mergo iku perjuangane Kanjeng Nabi dan para sahabat taruhane nyawa luar biasa. Sehingga Kanjeng Nabi dipun paringi sebuah peluang dening Gusti Allah. Ketika orang kafir telah Anda lawan, ya, telah dilawan Kanjeng Nabi dan sahabat, ya. Apabila mereka bersikeras tetap melawan, maka mereka dibunuh. Nah, ini karena kewajiban orang Islam untuk membunuh orang kafir yang benar-benar menentang. Mergo nek gak dibunuh iso mateni wong Islam iki. Berbeda lagi kalau orang kafir telah kalah dan ngaku kalah. Nah, kalau ia sudah ngaku kalah, enggak memusuhi orang Islam, boten merangi orang Islam, ngaku kalah tunduk, maka Kanjeng Nabi diberi beberapa pilihan. Mereka ditawan. Ditawan nanti bisa dibebaskan dengan tebusan. Entah satu orang katakan, ya, Anda ditawan, ya, mungkin karena dari orang kafir menebus, satu orang katakanlah 30 juta angsal, ya. Hartane damel napa? Hartane kan mboten didhahar Kanjeng Nabi, hartane didamel untuk kemaslahatan umat tuku pedang, gawe benteng. Lan Kanjeng Nabi angsal diberi peluang ijol-ijolan. Contoh wong Islam ana sing ditawan wong kafir. Wong kafir ditawan wong Islam, ya ku diijolno. Mungkin wong Islam ditawan 5, wong kafir ditawan 10. Ijol 5 ijol 5 menung. Semoga kita kasihan. Jadi justru lebih baik kalau memang ada orang Islam yang ditawan, dikhawatirkan mereka siksa, maka kewajiban orang Islam itu nyelametno Islam sing ditawan. Ijolan sing kafir diselametno 5, Islam supaya diselametno 5. Niki jenenge keadilan sing tertera dalam agama Islam. Wong kafir diperangi tapi nek gelem tunduk mboten angsal diperangi. Ikilah ajaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bener-bener niki perjuangan sing luar biasa. Niki ngene, mbok wong takok. Lah opo sih Kanjeng Nabi kok perlu berperang, dia kasih Allah, ya? Umpama ia minta orang kafir itu langsung tumpas, maka akan terjadi seperti tawaran malaikat Jibril. Ya Rasul, saya tidak terima kalau dengan dihina oleh orang kafir. Berilah saya izin untuk menumpas. Akan aku angkatkan gunung, akan aku rasanya timpahkan kepada mereka orang kafir. Jangan, kata Nabi, larang malaikat. Mereka walaupun sekarang kafir, siapa tahu besok menjadi Islam, atau anak cucunya, jangan ditumpas. Maka Allah ini memberi perintah untuk memerangi orang kafir itu Gusti Allah memberi contoh bahwa menungso itu dalam menggapai surga Allah, menggapai ridho Allah itu harus dengan ibadah perjuangan. Dengan perjuangan yang pertama. Yang kedua, Allah menguji keimanan, kesungguhan para sahabat. Mana mereka yang sungguh-sungguh membela agama Allah, mana yang sungguh-sungguh mereka berjuang di jalan Allah. Akan nampak semua itulah. Terus mergo sahabat itu perjuangan luar biasa menjadi suri tauladan pada zaman-zaman akhir. Nek saiki gawe masjid aja enak nggih. Sak sore-sore sakniki wong gawe masjid, termasuk kula gawe pondok pesantren melok ngecor nggih.
melok walaupun kita sudah menjadi orang yang cukup ya, tapi kita kan pengen berjuang juga, melok ngecor ya, ikut kebersihan nenggone macam-macam, angkat semen. Karena apa? Karena inilah namanya perjuangan. Jadi menggapai surga itu banyak sekali, bukan hanya sholat toh ya, bukan hanya sodako tenaga toh, tetapi di samping sodako tenaga, sodako uang, sodako pikiran. Inilah agama Islam, sehingga sekarang orang-orang Islam menjadi semakin semangat untuk memperjuangkan agama Allah karena ada suri tauladan dari Kanjeng Nabi dan para sahabat. Dan Kanjeng Nabi memberi suri tauladan tadi juga boten ngawur mateni wong kafir sing wis tunduk maka tidak dibunuh, nanti ditawan, bisa dengan tebusan uang atau bisa dengan harta yang lainnya, harta benda, atau sama-sama ijol tawanan gangsal. Allah Ta'ala bakal nuduhake wong-wong mau ana ing donya lan akhirat, lan bakal ambagusake hal ihwali ana ing donya lan akhirat faedah. Wong-wong kang padha perang sabil iku yen wilujeng ora gugur ana ing pertempuran, ana ing donyane kaparingan manfaat, lan ana ing akhirate bakal kepenak. Dene kang gugur ana ing pertempuran, ana ing akhirat mulya kepenak. Iki 6. Allah Ta'ala bakal nglebokake wong-wong mau ana ing swarga. Allah Ta'ala nerangake swarga marang wong-wong mau, ateges wong-wong mau banjur padha weruh panggonan-panggonane, bojo-bojone, khodam-khodame lan liyane kang den sediakake marang dheweke tanpa ana kang nuduhake. Pun hati-hati. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan para sahabat memperjuangkan agama Islam nggih. Masyaallah, para sahabat sing boten kapundhut nggih. Sing boten kapundhut ya, orang-orang yang berperang zaman dahulu nggih, berjuang zaman dahulu sing boten kapundhut nggih, sing isih urip. Kehidupan setelahnya itu diberi kehidupan yang sejahtera nggih. Pertama ono harta yang dari harta ghanimah atau rampasan perang atau baitul mal itu mereka mendapatkan bahasanya bisaro atau gaji dari negara Islam. Yang kedua, mereka itu bisnisnya tambah enak, ibadahnya tambah enak, gak ono sing ganggu, bisnisnya lancar, ibadah lan uripe tambah sejahtera. Sebaliknya, umpama para pejuang agama Allah dulu itu yang meninggal, maka akan mendapatkan pahala surga. Inilah janji-janji Allah. Contoh zaman saiki nggih, wong bangun masjid kita isoro tenagane soro gelem nyumbang tenaga, gelem nyumbang harta benda, bangun pondok pesantren, bangun masjid dan sebagainya. Entah itu orang dermawan yang dari luar atau dari keluarga pondok, dari keluarga masjid itu sendiri, dari warga sendiri itu, ia itu kalau mau benar-benar menyumbangkan hartanya untuk membangun masjid, pondok pesantren, musola, maka kalau ia itu benar-benar niati sungguh-sungguh, maka apabila ia berdagang akan tambah barokah dagangan, ia tani akan barokah tanine. Usaha apapun dia jadi pejabat akan tambah berhidupan penuh dengan berkah, penuh dengan kebahagiaan. Bojone nyenengno, anaknya nyenengno, masya Allah. Inilah kehebatan orang-orang yang mau berjuang di jalan Allah. Yang paling hebat nanti di akhir mendapatkan pahala, yaitu rumah gedung di surga. Karena sodako jari adalah sodako yang untuk memfasilitasi perjuangan agama bangun masjid, bangun pondok pesantren, bangun musola. Kalau zaman saiki perjuangan kita, karena kita tidak berperang lagi membangun pendidikan keagamaan. Dan masya Allah, kehidupan di dunia kalau panjang umur ia akan sejahtera, kalau ia meninggal maka akan selalu mendapatkan pahala yang mengalir dari tempat ibadah yang pernah ia
Tuh inilah kehebatan agama Islam, keberkahan agama Islam. Akan dijanji oleh Allah meninggal dunianya orang yang beramal baik masuk surga. Allah yang surga ini penuh dengan kenikmatan. Pertama, kenikmatan tertinggi di surga adalah bertemu dengan Gusti Allah. Kedua, bertemu dengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi, bertemu dengan istri dan keluarga. Istri-istri kita akan menjadi permaisuri, sing laki-laki menjadi koyo dene raja. Itu dari sing ayune blolok-blolok ngono iku masih cantik istri kita. Jadi istri kita menjadi ratu, bidadari itu sebagai dayang atau pelayan. Padahal danian itu dariku idune koyo wangine koyo minyak bisa lebih wangi, baunya wangi, masya Allah. Nah, darian istri kita tambah lebih utama daripada itu. Inilah kenikmatan surga. Al-Fatihah. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Dina suratal mustaqim suratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli 'ala Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa maghfir lana dzunubana wa li walidina wa li masyayikhina wa li jama'atina wa lil muslimin wal mu'minin wa ahlil ilmi wa lil Qur'an wa sholil jama'a wa lil ya Allah wa lil rizqi wa lil sadaqah wa lil Qur'an wa lil jannah. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillah rabbil alamin. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillah.